Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila musanifi hadzal kitab wa ila jami'il muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Billahi ta'ala syaudillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kanat lan ono apa aisyatuhu kehidupane Nabi. Wa kanat lan ono apa aisyatuhu kehidupane Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fi ghayatin ing dalem puncak katok notok minal basatoti saking sederhana wal iktisadi lan sedengan. Jadi kehidupannya Nabi itu berada di puncak kesederhanaan, ya, tidak ada yang lebih sederhana lagi. Layak kulu ora dahar sapa Nabi naiman ing barang kang enak-enak, tidak makan makanan yang enak. Walayal basulan ora nganggo sapa Nabi fakhiron ing pakaian kang mewah, fakhiron ing pakaian kang mewah. Walayanamu lan ora sare sapa Nabi, tidak tidur sapa Nabi ala firasin ing atase lemek layinin kang empuk, tidak tidur di alas yang empuk, kasur. Beliau tidurnya di tikar, di atas tikar. Yuhibbu demen sapa Nabi husunatal hayati ing kasare urip, husunatal hayati ing kasare urip. Wa yaqulu lan dawuh sapa Nabi ihsausinu, hidupa sederhana sira kabeh. Ihsausinu, hiduplah sederhana sira kabeh. Fa innan naima maka stune pira-pira nikmat iku la tadumu, ora langgeng apa nikmat. Hiduplah sederhana karena kenikmatan itu tidak langgeng. Harta yang kita miliki, ya itu ada tiga itu. Harta yang kita miliki, yang kita makan besok keluar jadi kotoran, yang kita simpan akan jadi rebutan dan jadi warisan, dan harta yang kita sedekahkan itulah harta kita yang sesungguhnya enggak langgeng, ya. Jadi kenikmatan jabatan ada masa jabatannya. Jadi presiden paling 5 tahun, paling pol 10 tahun. Nek wis 2 periode yo gak oleh njaluk diperpanjang 3 periode, gak oleh. Karena aturannya hanya 2 periode. Ya, jadi ada masa jabatannya semua. Ndak langgeng. Kita punya uang, katakanlah hari ini punya uang 100.000, bisa jadi nanti berkurang, besok mungkin tinggal 30.000. Ya, jadi ndak langgeng. Wa maklumun lan iku dimaklumi
Wa maklumun lan iku dimaklumi annahu utawi stune nabi iku majaa ora teka sapa nabi liyajma'a supaya ngumpulaken sapa nabi malan ing bondo. Nabi itu tidak diutus untuk mengumpulkan harta. Ya. Nabi itu tidak datang untuk mengumpulkan harta. Wala liyatluba lan ora golek sapa nabi jahan ing pangkat, tidak mencari pangkat apa maneh wong wis dadi nabi ya. Mosok nabi kate dadi ketua RT lah, jeglek turun pangkat. Ndak nyari ya. Ndak nyari jabatan, ndak nyari pangkat, ndak nyari harta. Ya. Karena bagi beliau semua sudah dimiliki oleh beliau. Nah, orang sekarang kan tidak ada puasnya. Tidak ada puasnya kalau manusia ya, punya uang 1 juta pengen 5 juta, nanti punya 5 juta pengen 10 juta, punya mobil 1 pengen punya 2, pengen sudah punya 2 pengen lebih banyak lagi ya, pengen naik pangkat jabatan supaya tambah. Nah, koyo wong apa kerja itu kan begitu, terutama ya, karyawan pajak misalnya ya, pengennya ya kerjanya enggak seberapa tapi duit akeh, akhirnya yo majeki rakyat itu ya, rakyat dipajeki kabeh ya. Nah, kalau pajak itu terkumpul tidak dikorupsi gitu cukup ya. Jadi kata Pak Mahfud MD itu kalau di Indonesia ini tidak ada korupsi itu bisa memberi setiap kepala keluarga itu 20 juta dari hasil kekayaan alam, hasil kekayaan ini bisa ngasih 20 juta ya. Artinya rakyat itu dulu ya, kalau miskin ya, miskinnya itu semuanya miskin, jadi pemimpinnya ya miskin, rakyatnya gak iri gitu loh. Lah sekarang rakyatnya miskin tapi pejabatnya foya-foya, pamer mobil mewah, ya akhirnya rakyatnya iri. Mungkin ini sing bayar pajak tapi pajaknya digunakan untuk hal-hal yang enggak benar, untuk pribadi. Nah itu Nabi tidak mencari mengumpulkan harta dan tidak juga mencari pangkat. Wala liyataladdadu lan orang ngalap enak sapa nabi bizakhari fid dunya kelawan perhiasane donya ya, dunia ini kecil bagi nabi, maka beliau menghindar, tidak kepingin. Wa innama ja'ala nanging pedene teka sapa nabi bihidayatin kelawan gawa hidayah wa irsadin lan petunjuk liyukhrij ya, liyukhrija supaya ngetokaken sapa nabi ya, supaya ngetokaken sapa nabi, mengeluarkan sapa nabi annasa ing menungso minad dzulumati saking kegelapan, minad dzulumati saking pira-pira kegelapan ilan nuri maring cahaya. Nabi datang membawa hidayah, membawa petunjuk untuk mengeluarkan manusia dari kegelapan menuju terang benderang. Enggak bawa harta, enggak bawa pangkat. Karena Nabi itu dilahirkan dalam keadaan miskin, orang tuanya miskin, Nabi juga miskin. Nah, itu lihada krono iki innama jaa, lihada krono iki innama jaa layamilu ora condong sapa nabi, layamilu ora condong sapa nabi ila zakhari fid dunya maring perhiasane donya
ila yakharifid dunya maring piro-piro perhiasan dunia, karena tugasnya adalah mengeluarkan manusia dari kegelapan, maka Nabi tidak silau dengan dunia. Wala yattakhidhu, ya, lan orang ngalap sapa Nabi, wala yattakhidhu lan orang ngalap sapa Nabi al-qusura ing istana, lisukna krana ditempati, ma'akudratihi sartane kemampuane Nabi, ala dzalika ing atase mengkono-mengkono al-qusura. Nabi tidak tinggal di istana. Padahal beliau pemimpin agung. Bandingkan dengan Kaisar Romawi, ya. Bandingkan dengan Kaisar Persia, tinggal di istana yang luar biasa. Nabi tidak tinggal di istana walaupun beliau punya kemampuan untuk tinggal di istana. Beliau tidak mau, ya. Wawarodalan tumeka apa annallah tune Allah Ta'ala iku arado menawarkan sapa Allah alaihi ing atase Nabi bitoha amak kata ing tanah Mekah, nawarkan dahaban ing dadi emas. Nabi Muhammad itu ditawari Gusti Allah, Muhammad gelem sampean iki tanah Mekah iki dadi emas kabeh, ditawari. Kalau selain Nabi ya mungkin gelem. Nabi ditawari langsung. Faqala moko jawab sapa Nabi, la ya Rabb, boten, la ya Rabb, boten duh Gusti kula, boten. Engko nek kabeh tanah dadi emas tambah bingung kabeh. Ya. Jadi ditolak oleh Nabi, tidak kerso beliau. Walakin tetapi ini ajuul lapar ingsun, luweh ingsun yauman ing dalem sedina, wa asba'u lan warek ingsun yauman ing dalem sedina. Saya tidak meminta harta ya Rabb, saya tidak meminta emas wahai Allah, tapi biarkan saya lapar sehari, kenyang sehari. Ya. Fa idza saba'tu, maka nalikane wareg ingsun, hamadtuka, maka muji ingsun ing Tuhan, wa syakartuka lan syukur ingsun ing panjenengan. Wa idza ju'tu lan nalikane luwe ingsun, lapar ingsun, tadarraktu maka ndp ingsun, ndp ku berharap-harap ingsun ilaika maring Tuhan, wa da'autuka lan donga ingsun ing Tuhan. Ketika aku kenyang, aku akan memujimu dan bersyukur kepadamu. Tetapi ketika aku lapar, aku berharap-harap kepadamu dan aku berdoa kepadamu ya Allah. Tadi permintaannya Nabi sederhana, gak muluk-muluk. Ya namanya suri toladan yang ngono. Buat coba Nabi jaluke sing muluk-muluk ya umate ya tambah nemen. Wong Nabi jaluk sederhana ya rakyate jaluke muluk-muluk. Pemaneh Nabi ini jaluk muluk-muluk. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono hayatur Rasul. Kanat ono apa hayatus sahabati uripe sahabat. Kulluha ya sekabehane hayat. Sama seperti kehidupannya Nabi, demikian pula kehidupan para sahabat. Fa innaha maqadune hayatun iku hayatu tafassub taqassubin, iku hayatu taqassubin, hidup susah, iku kehidupan yang susah. Yakuluna padha mangan sapa sahabat,
wayal basuna lan nganggo memakai sapa sahabat al khosana ing pakaian kasar wahum utawi sahabat iku mulukul ardi piro-piro ratune bumi. Padahal para sahabatnya Nabi itu banyak yang kaya. Abu Bakar, Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan, banyak sahabat-sahabat beliau yang kaya, tapi meneladani Nabi. Abu Bakar hartanya semuanya hanya diberikan untuk berjuang syiar Islam, membantu baginda Nabi. Yurwa diriwayataken apa anna Abu Hurairah tastune Abu Hurairah radhiyallahu anhu iku marra liwat sapa Abu Hurairah ala qaumin ing atase kaum iku baina aidihim ing dalem ngarepe kaum satun utawi wedhus maswiyatun kang digoreng. Nah, melewati satu kaum yang sedang pesta-pesta. Ada kambing goreng. Ya. Fada'auhu moko nimbali. Ya, nimbali itu mengundang, memanggil sapa kaum ing Abu Hurairah. Ya. Maksudnya ngajak mangan. Fa'aba moko nyegah. Nyegah sapa Abu Hurairah, maknanya enggak mau. Ayyakula ing yen to mangan sapa Abu Hurairah waqala lan ngucap sapa Abu Hurairah kharaja metu sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minat dunya saking donya walam yasba lan ora tau wareg sapa Nabi min hubzi sairin saking roti gandum. Dia panggil Abu Hurairah, sini makan, kita makan. Nggak mau. Alasannya ya bagaimana mungkin Nabi saja meninggalkan dunia ini wafat perutnya tidak pernah kenyang dengan roti gandum, apalagi kenyang dengan daging, dengan macam-macam itu. Dengan roti gandum saja tidak pernah kenyang. Yakni ngarepaken sapa Abu Hurairah kaifa yajuzu hale kaya apa wenang, kaifa yajuzu hale kaya apa wenang li kaduwe ingsun apa an atana ama yen to enak-enakan ingsun walam yakun lan ora ana sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iku kadzalika kaya mengkono-mengkono atana'am. Bagaimana mungkin saya enak-enakan sementara Nabi tidak pernah enak-enakan? Maka Abu Hurairah tidak mau diajak makan karena teringat baginda Nabi. Ya. Wal hikmatu tawi hikmai ya, iku fi annan nabiyya ing dalem stune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku la yuhibbu ora demen sapa Nabi li ummatihi maring ummate Nabi aisatar rohati ing urip kepenak ya. Berfoya-foya wal tarofalan tegese ya kepenak likaunir rafahati karena onone urip enak iku tufsidu ngrusak
ngrusak apa rafahah akhlaqar rajulati ing akhlake pira-pira sifat kejantanan min sajaatin bayane min sajaatin saking kendel iku pemberani wa tadhiyatin lan berani berkorban. Biasanya kalau kita ini dibiasakan hidup enak ya, maka ada kelemahannya yaitu. Jadi kalau biasa hidup enak, dimanja, diberikan ini itu hilang sifat kejantanan kita. Jadi maksudnya sifat kejantanan itu ya pemberani, berani berkorban. Karena apa? Biasa enak. Didik ngongkon wong, didik ngongkon wong. Nah, itu. Wa kasirram malan akeh banget. Wa kasirram malan akeh banget. Tajlibu. Ya. Wa kasirram malan akeh banget tajlibu narik apa rafahah. Ya. Narik apa rafahah at-takasura ing akeh-akehan wattafakura lan mewah-mewahan ya, biasa hidup enak akhirnya jor-joran banyak-banyakan mewah-mewahan ya, kumpulan wedok-wedok jadi sosialita. Apa sosialita? Sosialita itu orang yang kumpulannya wong kaya-kaya itu. Arisan. Arisan wong 20, arisannya 20 jutaan. Ya, itu sekali narik 500 juta. Sosialita. Ya, nanti di kapal pesiar dan sebagainya. Itu biasanya. Karena enak-enakan tok gak gelem susah. Li'annal insana krana dune menungso iku idza ta'awwada nalikane biasaaken sapa insan an-naima ing enak istaksara maka milih sapa insan bil masalihi kelawan pira-pira perkara kang bagus. Klambine kudu apik, tase kudu apik, gak gelem sepatune kudu apik. Kayak siapa itu? Hotman Paris ya. Hotman Paris. Cincine 10 jari. Ono cincine kabeh. Itu bukan akik pasar itu harganya ada yang 250 juta, ono sing 500 juta. Cincinnya itu loh. Jasnya kemarin ada cleaning service yang menemukan dompet Hotman Paris itu jatuh. Ya. Nah, ditemukan oleh cleaning, dibalekno. Nah, dompetnya isine 80 juta sekitar. Jadi ya dompetnya isine sak wancane wong sugih. Sepatune 20 juta. Nah, sepatune 20 juta ya tetep didek-idek ya. Jadi sudah terbiasa hidup enak, maka yang dipilih ya barang sing bagus-bagus. Wedok sugih, nanti tasnya ditenteng, mereknya Hermes, tulisannya dek ngarep Hermes, Gucci, Louis Vuitton. Nah, jadi mereknya nek santri gak usah mikir merek lah, yang penting kena gaya adah, mbuh tas belanja, mbuh Indomaret cukup lah ya. Jadi mereka itu penting merek itu. Nah, penting, keren katanya ya. Nah, sekarang kita kan orangnya kan fungsional. Kalau kita ini misalnya pakai jam tangan ya. Jam tangan ini ada yang harganya sampai 2 miliar. Nah, jam tangan harga 2 miliar dengan jam tangan yang harganya 200.000, itu ketika dipakai banyak orang yang nggak tahu. Ya. Karena apa? Namanya jam yo
Jam tangan ya hanya untuk menunjukkan waktu kan yang penting ya. Jam tangan rego 200.000 sekarang menunjukkan jam 13 jam 1 misalnya. Meskipun harganya 2 miliar ya tetap menunjukkan angka 13. Gak mungkin karena jamnya mahal gak mau bareng di CI jamnya ya. Gak mungkin. Nah, jadi suka yang bagus-bagus, mewah maksudnya itu. Gak mau yang biasa-biasa. Ya kayak sarung dulu itu santri, kalau waktu zaman saya mondok seperti sampean itu, wah kalau ada santri pakai BHS itu, wah top waktu itu. Top. Nah, sekarang BHS sudah enggak sarung mahal lagi, biasa sudah. BHS itu sekarang sudah banyak santri-santri bahkan cacak-cacak, khotam-khotam itu banyak yang pakai BHS sekarang ini. Kiai ini BHS, santri ini BHS, khotim ini BHS. Jadi bukan barang mewah lagi. Nah, jadi itu faidza nuzi'a moko nalikane dicabut apa annaimu nikmat ya, minhu saking ingsan sakoto moko rutuh ya, gugur sapa insan ya. Waruddalan dibalekaken sapa insan ila asfalis safilin maring luweh ya, maring luweh ngisore wong kang ngisor. Jadi dikembalikan lagi ke tempat yang serendah-rendahnya oleh Allah. Ketika hartanya dicabut itu loh, koruptor, payah ya. Begitu hartanya harus dikembalikan untuk ganti rugi negara, masuk penjara selama bertahun-tahun, keluar hartanya sudah habis, maka dia kembali seperti semula. Bahkan mungkin ada yang lebih rendah dibandingkan sebelumnya. Na'udzubillah. Fayabi'u maka adol sapa insan dinahu, menjual sapa insan dinahu ing agamane insan, wasarofahu lan kemuliaane insan bisa manin kelawan rego vaksin kang murah. Walihada lan krono iki sakoto taro ningali sira aksaror rijali ing luweh akeh wong lanang al uzamai kang agung ya, yansauna hali tumbuh sapa rijal min tabaqatil fuqara'i saking pangkate wong fakir. Banyak orang yang agung itu berasal dari awalnya itu fakir, miskin, tapi kerja keras dan sebagainya itu bisa jadi ya. Wa ma'ahadalan sartane iki wa ma'ahadalan sartane wa ma'ahadalan sartane iki yang sauna, wa ma'ahadalan sartane iki yang sauna fa innahum maqastune insan iku la yuhibbuna ora demen sapa insan almala ing bondo hubban kelawan demen jaman kang akeh. Sesungguhnya tidak suka harta yang dengan kecintaan yang berlebih, kecintaan kepada harta sekedarnya, sekedar kebutuhan. Li'anna man krana stune wong habba kang demen sapa man ad-dunya ing donya
sakotot moko gugur apa rajulatuhu sifat kejantanane man, ya, keprawiraane man, jantanannya itu. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono li annal insan kana ana sapa ar-rasulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yanha nyegah sapa Rasul anil khirsi saking gila harta, tamak, anil khirsi saking tamak utawa gila harta, wa hubbid dunya lan cinta dunia, wayah badu lan menganjurkan sapa Nabi aisatal khusunata ing aisatal khusunata ing hidup kang sederhana, wal faqra lan fakir, wal qanaata lan qanaah. Rawang riwayataken sapa Ahmad, Imam Ahmad an Abdillah ibni Mas'udin radhiyallahu anhu annan nabiyya tunai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi, innallaha tunai Allah iku yukti paring sapa Allah ad-dunya ing donya man ing wong yuhibbu kang demen sapa Allah ing man, waman lan ing wong la yuhibbu kang ora demen sapa Allah ing man. Sesungguhnya Allah memberikan dunia kepada orang yang dicintai dan tidak dicintai. Sing disenengi Gusti Allah ya oleh donya, sing gak disenengi ya oleh donya. Jangan dikira dunia ini terus diwehno wong sing iman tok, wong sing Islam. Ndak. Banyak mereka yang tidak Islam itu malah sugih-sugih. Ya. Banyak mereka yang gak sholat itu kaya-kaya malah. Tapi jangan kemudian menyalahkan, loh aku ini sholat kok gak sugih-sugih lah, sampean sholatnya golek kesugihan. Bukan. Ya. Jadi ada orang tanya, tuh kalau orang yang dekat dengan Allah itu pasti diberi. Kenapa misalnya orang yang sholat, marbot masjid musola kok hidupnya enggak kaya-kaya? Loh, mereka ini kan ukurannya beda. Ya, jangan kemudian menganggap bahwa karena yang diinginkan oleh orang itu, wis aku masih gak sugih, aku gak njaluk kejuan, yang penting atine tenang. Dengan sholat atine tenang, nanti diberi kesempatan untuk bertemu dengan Allah. Jadi mereka sudah tidak mikir lagi dunia gitu loh. Jadi jangan sholat duha karena pingin sugih, maca surat Al-Waqiah karena pingin sugih. Ya. Masih maca surat Al-Waqiah ping swidak jaran tapi nek gak kerja ya gak sugih-sugih sampean. Jadi jangan mengharap. Jadi Allah pasti memberi karena rezeki itu pasti diberikan oleh Allah. Hanya jumlahnya, kebutuhannya, dan Allah memberikan sesuai kebutuhan kita. Tapi kita meminta sesuai keinginan kita, gak ketemu antara kebutuhan dan keinginan. Ya, tapi Allah memberikan dunia ini semua kepada orang yang dicintai dan tidak dicintai. Wala yu'ti lan ora paring sapa Allah ad-dina ing agama wal akhlaq lan akhlak illa kejaba man ing wong yuhibbu kang demen sapa Allah ing man. Dunia diberikan oleh Allah kepada semua orang, tetapi hanya orang-orang yang dicintai yang diberikan agama dan diberikan akhlak. Ngono lho. Ya, jadi agama. Wa ammat taqwa anapun utawi takwa wal khasyatu lan wedi lillahi maring Allah taala iku faqat balago
Maka teman-teman tumeka sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono takwa wal khasyah al-ghayata ing puncak al-ghayatul quswa ing puncaknya puncak katok notok pisan al-ghayatul quswa ing puncake puncak ya gak ono sing luwi maneh Kanjeng Nabi ini ya senotok wis kana ana sapa nabi iku kasirad dzikri akeh zikire daimal fikri ya wong kang langgeng pikirane ya amalan krana ngamalaken biqauli rabbih kelawan dawuhe pangerane nabi alladzina rupane wong akeh yadhkuruna kang padha zikir sapa alladzina zikir itu eling boleh mengingat sapa alladzina boleh Allah ing Allah kiaman hale wong kang ngadeg wa qu'udan lan wong kang lungguh wa ala junubihim lan ing atase lambunge alladzina wa yatafakkaruna lan padha mikir sapa alladzina fi khalqis samawati ing dalem penciptaane langit wal ardi lan bumi Rabbana duh pangeran kula ma khalaqta ora ndadekaken tuan hadza ing iki samawati wal ard batilan ing batil sia-sia ya Tuhan tidaklah engkau menciptakan semua ini langit dan bumi sia-sia ya. Subhanaka maha suci Tuhan pakina maka njaga Tuhan ing ingsun adzaban nari ing azabin neraka. Jadi tidak sia-sia Allah menciptakan semuanya ini di dunia ini semuanya. Jangan dikira misalnya Allah menciptakan nyamuk mesti menciptakan nyamuk. Jangan dikira menciptakan nyamuk itu gak ono gunane, ono gunane. Sebab kalau enggak ada nyamuk, gak ono pabrik obat nyamuk ya. Semuanya ada manfaatnya. Ya. Jadi kalau orang-orang iman tahu apa yang diciptakan Allah ini pasti ada hikmahnya. Tapi kalau orang-orang kafir kaken takon. Ya. Jadi itu. Kanat ono sapa apa ibadatuhu ibadai Nabi sallallahu alaihi wasallam iku daimatan langgeng mustamiratan tur tetep fil laili ing dalem malam wan nahari lan siang ibadahnya Kanjeng Nabi ini langgeng tetep stabil enggak kayak kita ya. Nabi itu qiyamul lail tiap malam salat duha terus ya. Kita kadang-kadang ketika di pondok salat duha, ketika pulang ke rumah pray ya, kadang-kadang begitu ya. Di pondok bisa qiyamul lail ya, tapi di rumah pray ya. Jadi enggak stabil masih. Tapi Kanjeng Nabi daimatan mustamiratan. Suilat ditakoni sapa as-sayyidatu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Kaifa kaya apa kana ono apa amalu Rasulillah amali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai Aisyah, bagaimana amalnya baginda Nabi? Hal kana ono to ono sapa Nabi iku yahusu ngususaken sapa Nabi sayan ing suwiji-wiji minal ayyami saking dina. Apakah Nabi mengkhususkan hanya pada hari-hari tertentu saja? Faqalat maka jawab sapa Aisyah la boten tidak
Kana ono apa amaluhu, amale nabi iku dimatan langgeng stabil konsisten. Wa ayyukum utawi endi-endine sira kabeh iku yastatiu mampu sapa ayyukum ma ing amal kana kang ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yastatiu kuwasa. Siapakah di antara kalian yang mampu seperti amale Kanjeng Nabi? Ya, salat sawi, ya. Nah, itu. Wa kana lan ono sapa nabi iku yuwadibu, ya, ngelanggengi sapa nabi ala qiyamil laili ing atase qiyamul lail. Wa hukiyalan diceritakaken apa annahu stune nabi iku yatawaramu abuh bengkak apa qadamahu telapak lurune nabi, bengkak telapak kakinya nabi, min tulihi saking suwene qiyamul lail, saking lamanya qiyamul lail itu sampai bengkak telapaknya itu. Wayak tani lan bersungguh-sungguh sapa nabi, nemen-nemeni sapa nabi bisyamit tatawu'i kelawan poso sunat, bisyamit tatawu'i kelawan poso sunat. Wayuk sirulan ngekehaken sapa nabi minat du'ai saking donga, watilawatil qur'ani lan maca Al-Qur'an. Memperbanyak, biasanya di malam bulan Ramadan lebih banyak lagi. Makanya santri jangan sampai lepas dari Al-Qur'an. Di sini kita tadarus Al-Qur'an, ketika pulang ke rumah nanti mumpung bulan Ramadan juga disempatkan, walaupun mungkin kalau di rumah hanya sehari mungkin usahakan bisa setengah juz atau 5 lembar monggo, bisa 3 lembar monggo. Luar biasa, itu namanya istiqomah. Ahabbul amal ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal yang dicintai Allah itu adalah adwamuha, istiqomahnya walaupun sedikit. Nah, di sini baca Al-Qur'an, di rumah juga tetap baca Al-Qur'an, ya. Wayah tamu lan merhateaken sapa nabi, merhateaken sapa nabi bil azkari kelawan pira-pira zikir, wal istighfari lan istighfar, wa kasir ramalan akeh banget ya beki nangis sapa nabi hina yusalli nalikane salat sapa nabi, au yunaji utawa munajat sapa nabi, min siddati khasyatihi saking bangete wedine nabi, li rabbihi maring pangerane nabi. Qala dawuh sapa khadimuhu pelayane nabi, rupane Anas bin Malikin, Anas bin Malik radhiyallahu anhu, khotobana dawi ing kita, khotobana dawi ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khutbatan ing dawuh ma sami'tu kang ora krungu ingsun mislaha ing sepadane khutbah qattu sama sekali. Rasulullah memberikan dawuh, memberikan khutbah yang luar biasa, yang belum pernah aku dengar khutbah seperti ini. Faqala maka dawuh sapa nabi, lau ta'lamuna lamun weruh sira ma ing barang a'lamu kang weruh ingsun, ladhahiktum maka yakti guyu sira kabeh qalilan kelawan titik, wala bakaitum lan yakti nangis sira kabeh katiron kelawan akeh,
seandainya engkau tahu apa yang aku ketahui, karena Nabi ini tahu surga, tahu neraka, tahu ini pernah Isra Mi'raj dan sebagainya. Seandainya kamu tahu apa yang kamu ketahui, maka kamu akan sedikit tertawa dan banyak menangis. Dijawab Nabi. Summa qala nuli dawuh sapa Nabi, uridat, ya, ditawaraken, ya, alayya, ya, ditampakkan maksudnya, ya. Alayya ing atase ingsun apa al jannatu swarga wan naru nan neraka. Falam aro maka ora ningali ingsun kal yaumi kaya iki dina fil khairi ing dalem baguse wasarri lan olone. Ditampakkan kepadaku, aku ditampakkan surga dan ditampakkan neraka, maka tidak pernah aku melihat seperti hari ini kebaikan yang luar biasa dan keburukan yang luar biasa. Artinya maksudnya Nabi, ketika melihat surga aku melihat kebaikan yang luar biasa indah, dan ketika melihat neraka aku melihat keburukan yang sangat pedih. Nah, jadi Nabi diketokno surga neraka itu. Nek menungso diketokno geblak kabeh. Nah, jadi itu. Walau ta'lamuna lan lamun weruh sira kabeh ma ing barang a'lamu kang weruh ingsun la dhahiktum maka yakti guyu sira kabeh qalilan kelawan titik wala bakaitum lan yakti nangis sira kabeh kasiron kelawan akeh. Al khilmu utawi iki ku nerangaken sifat aris iku santun, wal ihsanu lan gawe bagus. Kana ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ahlaman nasi luweh santune menungso, luweh arise menungso. La yuqabilu ora madepi sapa Nabi as-sayyi'ata ing Allah bisayyiati kelawan Allah. Maksudnya tidak membalas Nabi itu keburukan dengan keburukan, ya. Nabi diperlakukan buruk tidak pernah membalas dengan buruk. Ketika Nabi diucapi salam yang gak pantas, ya, jadi ketika Nabi diucapi salam yang gak pantas, assalamualaikum, semoga racun atas kamu. Nabi gak membalas, tapi jawaban cuma waalaikum dan juga atas kamu, gitu aja. Ya. Jadi itu. Walayan takimulan orang nyiksa sapa Nabi ahadan ing wong suwiji li nafsihi krana nafsune Nabi. Walayatakhosumulan orang memusuhi sapa Nabi ma'an nasi sartane menungso. Bal balik yasfahu ngapura memaafkan sapa Nabi anil mudhnibi saking wong kang nglakoni dosa watajawazu wayatajawazu lan ngapura sapa Nabi anil musii saking wong kang ala la siyama apa maneh idza kana nalikane ana sapa al mutaaddi wong kang sembrono iku jahilan wong kang bodoh. Apa maneh yang melakukan itu orang bodoh. Wa masdaru hadzal khuluqi utawi sumbere iki akhlak. Wa masdaru hadzal khuluqi utawi sumbere iki akhlak al karimi kang mulya iku qauluhu dawe Allah taala khudz ngalapo sira al afwa ing ngapura wa'mur lan perintah sira bil urfi kelawan bagus wa a'rid lan mengowo sira anil jahilin saking wong kang bodoh-bodoh. Fatahaqqaqa moko dadi nyata sapa annabiyyu nabi sallallahu alaihi wasallam bihadzal khuluqi kelawan iki akhlak
fi aqwalihi ing dalem pira-pira perkataane nabi wa af'alihi lan perbuatane nabi, dan ini bisa dilihat pada diri nabi, yaitu perkataan dan perbuatannya adalah perkataan dan perbuatan yang penuh dengan akhlak. Wada'a lan ngajak sapa nabi ilaihi, ya, maring hadzal khuluqi, wa hasalan menganjurkan sapa nabi alaihi ing atase al khuluq. Makana moko ana sapa nabi sallallahu alaihi wasallam iku layusiruhu ora membakar ing nabi, iku layusiruhu ora membakar ing nabi apa al-ghadabu, marah. Nabi tidak mudah terbakar emosinya. Bal balik yasbiku dhisikaken, ya, disiki apa khilmuhu santune nabi ghadbatahu, ya, ing ghadabe nabi, ing murkane nabi. Jadi sifat santunnya itu mendahului kemarahannya. Walaupun digarai terus menerus, nabi ini digoda, diganggu, tetap tidak tersulut emosinya. Waqad istahara lan teman-teman masyhur apa khilmuhu santune nabi sallallahu alaihi wasallam hatta ya'fuwa singgo ngapura sapa nabi an kasirin saking wong akeh, mimman saking wong yu'zuna kang menyakiti sapa man qalbahu ing atine nabi, wayah takuna lan ngrusak sapa man, ya, aradahu ing harga dirine nabi, wayajrahuna lan melukai sapa man nafsahu ing awak dheweke nabi. Dimaafkan semuanya oleh nabi. Minhum iku setengah saking man Ikrimah bin Abi Jahlin, Ikrimah bin Abi Jahal, wa Abu Sufyan bin Haris lan Abu Sufyan bin Al Haris, wa Safwan bin Umayyah lan Safwan bin Umayyah. Ini adalah orang-orang yang pernah jahat kepada Nabi. Fala yantakimu moko ora nyiksa sapa nabi minhum saking Ikrimah kabeh, Ikrimah sak teruse iku mang, ahadan ing wong suwiji, tapi satu pun tidak ada yang dibalas oleh nabi. Bal balik ya'fu ngapura sapa nabi anhum saking Ikrimah, wa yu'tihim lan aweh sapa nabi ing Ikrimah sak teruse min ghanaimi Hawazina saking jarahane perang Hawazin. Sudah menghina, membuli, menyakiti, masih diberi oleh nabi, diberi sesuatu, jarahan itu, harta oleh nabi, ya, taklifan krono ngelulutaken, meluluhkan, ya, liqulubihim maring pira-pira atine Ikrimah sak terusing. Wa yauma fathi Khaibar lan ing dalem dina kebukae Khaibar, ya, penaklukan Khaibar, ahadat, ya, ahdat paring hadiah sapa imraatun wong wadon Yahudiyatun kang Yahudi karo asatin ing kikile wedhus, karo asatin ing kikile wedhus, masmumatin kang diracun. Jadi ada seorang wanita Yahudi itu memberi Nabi kikil, ya, kikil kambing, tapi kikil itu sudah dikasih racun. Li Rasulillahi maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha moko ngalap sapa Nabi mudghatan ing sepotong daging, mudghatan ing sepotong daging, sumala fadhoha nuli nglepeh sapa nabi ing mudghah ba'daan ulima ing dalem sakwise diweruhaken sapa nabi,
diberitahu sapa Nabi annaha stune mudghah iku masmumatun diracun. Jadi ketika dimasukkan ke mulut dilepeh oleh Nabi. Nabi enten racune niku. Sanes kikil Mojo Songo niku. Kikil wedhus racun niku. Dilepeh. Wa akala lan mangan minha saking mudghah sapa Basar ibnul Barra'i, Basar bin Barra' radhiyallahu anhu, famata moko mati sapa Basar liwaktihi krana waktune Basar meninggal seketika karena makan kikil beracun tadi. Nabi selamat walaupun sempat memakan itu. Ya. Nah, tapi karena sudah sempat dimakan walaupun dilepeh, Nabi berobat fahtajama moko cantuk berbekam pengobatan bekam itu. Fahtajama moko cantuk sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Summa talaban uli goleki sapa nabi al-mar'ata ing wadon allati fa'alat kang lakoni sapa mar'ah hadhil fi'lata ing iki perbuatan. Dicari oleh Nabi sapa pelakunya. Yas'aluha hale takon sapa Nabi ing mar'ah an sababi dzalika saking sebabe mengkono-mengkono masmumatin. Ya. Kenapa memberi racun itu loh. Fa ajabat moko jawab sapa mar'ah kultu ngucap ingsun ing kana lamun ono sapa nabi ya, iku nabiyan dadi nabi ya, falayadurrahu ya moko ora bakal bahayani ing nabi ya, ora bakal bahayani apa masmumah ing nabi wa ing kana lan lamun ono sapa nabi iku kadzaban ya, pembohong arohana moko ngepenakaken ing kita sapa Allah minhu saking nabi. Kenapa sampean kok mau ngeracun saya? Jawab wanita itu enak. Kalau kamu memang benar nabi, maka daging itu tidak akan membahayakan kamu. Kamu akan ditolong oleh Tuhanmu. Tapi kalau kamu pembohong, maka kami semua merasa ringan karena enggak ada kamu. Itu kata jari arek wong wedok. Fa'afa moko ngapura sapa nabi. Fa'afa moko ngapura sapa nabi anha saking mar'ah. Wa hadhihi utawi iki fa'afa iku ghayatun ya, puncak fil hilmi ing dalam aris santun. Orang yang mau membunuh itu masih dimaafkan. Wal afu fil hilmi ing dalam aris wal afi lan ngapura indal makdirati ya, ing dalam nalikane kuwasa. Padahal Nabi itu mampu marah, mampu membunuh wanita itu ya. Wa kana lan ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yuhibbu demen sapa Nabi al ihsana ing gawe bagus ilan nasi maring menungso la siyama apa maneh ilat du'afa maring pira-pira wong kang lemah wal fuqara ilan pira-pira wong fakir wal aitam ilan pira-pira bocah yatim. Fa idza kanat moko nalikane ana iku indahu ana sandinge nabi apa darahimu pira-pira dirham la yasrifuha ora membelanjakan sapa nabi ing darahim, ora membelanjakan sapa nabi ing dirham filahwi ing dalem dolanan, filahwi ing dalem dolanan waladzati lan enak-enakan, tidak digunakan untuk foya-foya. Bal balik yungfikuha nafkahaken sapa nabi ing dirham alaman ing atase wong yahtaju kang butuh sapa man ilaiha maring dirham, diberikan kepada orang-orang yang membutuhkan.
Wa kana lan ono apa aksaru infakihi luweh akeh infake Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fi sabilillahi ing dalem dalane Allah wa fi ibtighai mardhatihi lan ing dalem amrih ridhone Gusti Allah. Ketika beliau punya dirham, punya uang, punya harta, maka kebanyakan itu digunakan untuk fisabilillah, berjuang di jalan Allah dan mencari ridhone, yaiku mang dikekno anak yatim, kaum duafa dan sebagainya itu. Wa fi himayatid dini lan ing dalem jaga agama, wa mu'azaratit da'wati lan bantu dakwah, wa fi riayatid du'afa lan ing dalem jaga kaum du'afa, wal fuqara ilan fuqara, wa tahriril ariqa ilan merdekaaken pira-pira kawula, pira-pira budak, untuk memerdekakan budak. Wa fi ijtidzabi man lan ing dalem narik wong yara kang ningali sapa nabi ta'allufa qulubihim ing meluluhkan ing luluhaken pira-pira atine man. Dengan uang kadang-kadang orang bisa tertarik hatinya, maka ini digunakan oleh Nabi untuk menarik hatinya orang agar mau masuk Islam. Sekarang kan begitu, banyak orang Islam yang tertarik dengan harta sampai harus menjual agamanya. Dikei Indomie 3 bungkus terus jadi murtad, naudzubillah ya. Min ghairil muslimin, min ghairil muslimina, saking liyane wong muslim, li taqwiyatil islami, krana nguwataken Islam. Jadi untuk memperkuat Islam itu harus dengan harta, dengan uang. Rawang riwayataken sapa Al-Waqidi, Imam Waqidi fi Maghazihi ing dalam kitab Maghazi Imam Waqidi, Anna Safwana bin Umayyah, setune Safwan bin Umayyah iku tawaf sapa Safwan ma'a Rasulillah sartane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatasaffahu ya, hale meneliti ya, meneliti ya, sapa Safwan al-ghanaima ing pira-pira wedhus ya, yauma ya, al-ghanaima ing pira-pira jarahan gitu ya, yauma Hunainin ya, ya, ing dalem dina perang Hunain ya. Jadi meneliti, wah iki jarane perang ya. Tiba-tiba ujuk-ujuk marra liwat sapa Safwan bisik bin kelawan lereng bukit mamluin kang dipenuhi apa ya Sik bin ya. Kang dipenuhi apa ya kang dipenuhi apane ibilan untone wagonaman dan meduse, melewati lereng yang banyak dipenuhi oleh unta dan kambing. Nah, ini jarahan ini. Nah, fa'ajabahu, maka mengherankan apa Sik bin ing Safwan ya, gawoaken ya, mengherankan faja'ala maka tandang sapa Safwan yang duru iku ningali sapa Safwan ilaihi maring Sik bin. Nah ini mata-mata ini Safwan. Awalnya begitu. Faqala maka dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajabaka ana ta mengherankan apa Sik bin ing ana ta mengherankan ing sira apa hadas sikbu iki lereng, apakah lereng ini membuatmu kagum? Tanya Nabi kepada Safwan. Ya Aba Wahbin, hei Aba Wahbin. Qala jawab sapa Safwan, naam, iya, ini membuat saya heran, takjub.
Faqala moko dawuh sapa nabi, huwa utawi sikbin iku laka kadwe sira. Kalau begitu lereng ini untukmu, saya kasihkan kepadamu. Bima kelawan barang fihi kang ing dalem sikbin untukmu, dan apa yang ada di lereng ini. Padahal di lereng tadi ada apa? Ada unta, ada kambing, PN kabeh wis. Ya. Faqala maka matur sapa Sofwan, asyhadu nyekseni ingsun annaka tune tuan, ya, iku Rasulullah utusane Allah, ma tobat ora rela, ya, ma tobat ora rela bihada kelawan iki sikbin apa nafsun, ya, atine wong, apa nafsu akadin, atine wong swiji ketu sama sekali, illa kejaba nafsu nabiyin atine nabi. Aku bersaksi sesungguhnya engkau adalah utusan Allah. Tidak ada orang yang ridho memberikan ini semua kecuali hanya seorang nabi. Ya, ini bukan akhlaknya manusia biasa, ini akhlaknya nabi, kata Sofwan. Paraja'a moko bali sapa Sofwan ila qaumihi maring kaumi Sofwan. Faqala moko ngucap sapa Sofwan, ya qaumi, hei kaum ingsun, aslimu masuk Islam sira kabeh, aslimu masuk Islam sira kabeh. Fa inna Muhammadan moko tune Muhammad iku yukti aweh sapa Muhammad, iku yukti aweh sapa Muhammad atoan ing pemberian, atoan ing peparing. Peparing itu pemberian, ya, man, ya, wong, ya, la yakhafu, ya, man ing wong la yakhafu kang ora wedi sapa man al faqra ing fakir. Ya, jadi diberikan semua. Oh, tidak perlu takut jadi orang fakir. Ya. Wa kana wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.